Nyuwun sapa meneh? Mas Igu. Neng sisih tengen dalang mriki. Ten ngajeng sinden. Mas Igu. Monggo Mas Igu. Mang berkahi. Wah, luar biasa. Iki Mas Igu ki yo dalang. Dalang wayang golek. Masih tekaning Cina. Dalang internasional iki. Luar biasa. Wah, dulurku lanang Mas Dewe. Nggih. Sehat Mas? Alhamdulillah diparingi seger waras Mas. Ya, Ya ngene ta. Gak ngono Mas Donat. Ning omahku mletre. Wah, jan dulurku lenang yen dalang gak bres-bres. Suwe-suwe kaya Mbah Gondo, kemuthok omongane. Ora ngira krungu blas ya. Iki sampah apa srempek iki. Nyuwun dawuh Mas, pripun. Wis monggo, merdeka. Niki gandeng wonten wah penonton nggih radi lumayan Mas. Nggih, alhamdulillah. Nyuwun gendeng napa Pak? Manut monggo, ajeng ngersake gendeng napa? Oh, merdeka. Nggih. Merdeka ya Mas ya. Iya. Aku njaluk kanca ya Mas ya. Ya karepmu. Suwira kepethuk Mbak Rosa, lagi bisa niki aku petuk karo Mbak Rosa. Ya morning ya. Ya pinter menggo nek golek. Rene Mbak, jejer kene ben dipirsani para penontone. Wah iki lho jenenge Mbak Rosa. Jumeneng nggih Pak nggih. Ben ketinggal iki. Nah, sing kene jejer. sapa pamriksa. Ngambil larasipun pelok barang, Mbah. Nah, wis pantes burung Mas? Wis. Tenan ya. Oh iya cah, iki gelem ora Mbak Yu? Aja sembarangan iki adikku wedok saka Tulungagung. Nggih lur nggih Tulungagung, Sintirewe. Heeh. Iki gelem ora Mbak? Nek kira-kira. Napa? Tak jak ngejob. Heeh, gelem Mas Donat apa tak jak job iki Purana gelem. apa Pak? Maksudnya jenengan purana apa? Napa? Di job tak jem milih wayangan ngene iki lho. Kok tak tumpak naster ya Mbak? Reket ngono. Tapi aja lali mbek donga, mari kereket. Rone turi lerke sampar angin suwe ora katon Karo dirangkulku. aja Apa? urung kok Rumo kering. tan ki nira saiba bungae ngene karepe ngene to Ampun. Kok tak sawer, Bu? Oh, saya tak kleniki sik, Mas Iko napa pon gadah anu garwa to? Dereng. Nggih, mboten napa-napa lek ngaten. Tulungagung Blora ya. Barengan nadyan tan sumanding Sun tan sanget